SOP ini pun yang menjelaskan pun ini pepunden kulo Pak Toto. Pak Toto sopo? Toto kerot? Bus? Kurang ajar gue, kurang ajar. Ini Toto kerot ini yoga-yoga do batin Arab. Ngaturi jenengan. Ini Toto kerot, masanya ini Toto kerot ini. Kita blungker, kerot, kita blungker. Merot. Waduh, waduh, waduh. Iya, memang udah bisik-bisik. Non siapa, Pak? Klip on pun dipun ninggilakan kedik. Ah, nggih. Lah, titi oni menika menapa, Pak? Ah, ini. Ora bedhek-bedhek aku ya. Dagelan ya. Beda, beda, beda. Pelawak nek nabuh ya ngono kuwi lah, terus kuwi. Kados pundi, Pak? Miturut ujaring para pinter. Kuwi kan kuwi dibagi di poro telu. Ana telung pangkat kaya sing wis diaturake mau. Titi yono iku impen yen ning wayah sore. Pee wayah sore jan. Intene menongko apa kae kembange wong turu ngono kae. Kembang ngimpi, kembang turu. Terus gandaya niku impen ana ing sak tengah ngratri utawa tengah wengi. Ingkang kuwuh saka panyokro bawa. Pee panyokro bawa niku napa Pak? Kula gensi mboten ngertos. Kan pikiran dadi terbawa impian. Oh, ngoten. Nggih, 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 nggih. Nggih, ngimpi saka tulo iki. Wah. Ngimpi dadi manten. Terus mimpi yang kadang. Sing kaping telu. Puspa tajem. Puspa tajem. Nggih. Kuwi wing pringsir wengi. Meh parek esuk. Wee kados jam sekawan mau. Jadi kuwi minangka impen minangka wasitaning Bathara. Wee. Lah saya maneh yen impine kuwi malem anggara kasih. Wes Selasa kliwat mau bengi ning cerita iki lho ya. Adat rupiane dadi wiwaraning anugrahan. Wee. Berarti mimpi yang akan menjadi kenyataan. Bener. Waduh bahaya bahaya iki. Ketoke dua garis biru. Sang Dewi lagi dua garis biru. Abang ya diretokne. Oh, jare kae abang saiki. Beda merek. Ora kakang, mung iki katone ya pangimpen biasa, pangimpen lumrah. Ah, belum tentu itu, belum tentu. Menawi bapak ngidam-idam, pepinginan, pepinginan. Punika bukan ranah saya. Nah, niki kados Pak Toto mau, menurut standar operasional prosedur, ini masuk ke dalam ranah ingkang garwa Raden Panji Hino Kertopati inggih Sang Apanji Jayakusuma. Nahto ingkang winuwusa kasaru gegereng kaputren ing kasatrian Pandak kairing praptaniro Sang Apanji kasatrian Trutias Puyo. Kirono janur gunung kadingaren wae
teka kuane kene kok orang gawe sang sembeng sliramu yai. Apa wis luntur kebagusaning pun kakang. Wah nggih kadosipun kurang skincare menjenengan niku. Kurang angge krim malam, skincare ku akeh krim pagi, krim roti. Masa ya Adipati Anom nganggo skincare to, Kang? Boten, Kakang, boten. Mbok ya sira kuwi matur apa anane wae. Yen ana kurangku matur, yen ana panyuranmu kuwi jaluka. Yen ana pepinginanmu kuwi tak golek ana, Yayi. Yen ana utang lalekno. Wah, ya aja. Boten kakang, boten wonten. Alah jenengan iku nang boten sah ditutup-tutupi, katon matur ke wolo ngoten lho. Lho, kowe iki ya piye to? Wong wedok iki ya ngono kuwi. Ditakoni, makan apa? Jawabe terserah. Ditakoni pengen apa? Terserah. Ditakoni ana masalah apa? Enggak ada apa-apa. Bareng melengos nambahi cari tahu sendiri. Ketoke kok akeh sing ngalami to, Kang. Pekanten Ndara. Punika Raden Ayu punika nyupena kepengin dahar napa wau? Pizza napa wah napa ngono lho. Wah ketos. Ah, monggo wawan pangan digan piyambak sumangga. Kula lingsem pangeran karo bojo dhewe kok isin ki lho. Lah apa ayo mlebu ning dalem pagedongan. Sampun mekaten. Mosok moro-moro mlebu ning pagedongan, mangke penonton mundak penasaran. Nah. Inggih Kakang, sejatosipun kula punika ngimpi nguningani woh ketos. Woh punika sinawung ing kinanti pangeran. Niko saged dipun tembangaken kalih lari-lari mban punika. Oh, boten kersa. Duk ing uni punika wonten wanungsa ingkang boten kenging mangan woh punika awet pepak punika dedaharanipun para dewa lan widodari. Rasaning woh punika tanpa timbang. Manis arum anambai. Sumrah segere manerus perbawane angayemi. Sageto sirna asaking lelara. Perno saking woh punika ler sesotyo adi. Kembangi lir mirah jingga sineling ijo lan kuning. Sinten tiyang ingkang dahar woh punika yang jawata angideni. Sutani rom yento mijil kakung bakal dadi abagus prawireng jurit madeg noto wirotomo dados ratu. Duh yai, satemenipun kakang kepengen nyembadani apa kang dadi panyuwunmu kuwi. Wah, iki cetha welo-welan iki dua garis biru lho. Lah napa kedah dipun paringi tespen? Tespen apa toh? Dikira saklar apa piye? Tespen kan. Lagi. Ora teges kono kakak. Dina iki pasewakan agung Praja Kadiri katekanan parang mukta saka negara Makassar kang aran Patih Guna Sarunta. Surasane ngaturake layang panantang. Ratu Gustine kang jejuluk Prabu Brahma Kumara kuwi nantang tandhing kaprawiran kelawan jeneng ingsun. Sabab males pati marang kadhange ya kuwi adipati ing Kusa Kancana. Kang duk rumuhun sun perjaya pati. Yen to pun kakang jireh karo deknen. Kudu nungkula sak tanah Jawa iki.
kula jeneng ingsun kang dipunjering perkara. Kukulun menawi mekaten kula namung dereke mawon jernyatanipun woh kertas punika ditebih papan dunipun inggih punika wonten ing salebet taman sari ing alastik Brasoro. Mengko dhisik ya. Yen to sira matur woh kuwi ning alastik Brasoro aku kudu upaya woh kuwi gawenge yang getayu lan para luhur ratu sak tanah Jawa rumuhun tulung ratu mesti tumurun aning alas kuwi aning taman sari kang yasan Bathara Darma sapa ngerti woh kuwi wujuding wahyu kang bisa ngudari reruwet iki ya raharjani projo bakal sudawake kelawan para kadang-kadian sak juru telik sandine kang budalaning Makassar baca lawan doyo kula ayu budal meniki uga angrep ora Oh, yeah.
ake kang tumunung ning Koro Makassar. Sopo to kang ngesto bawatane ning Koro Makassar ya Mas Noralio ya Prabu Promoku Moro. Prabu Promo Kumoro Pos kondang kau nang-nang lamun Sekti Mondro Kuno Bebasane Tinatah Mendat Jinoro Menter Nora Tegas Tampak Paluning Pandi Sisane Kurendo. Senajan mangkono ya Mas Pancene Sang Prabu den sujud di poro kawulane. Natyanto anggone ngasta bawating praja. Bebasakno kaya ngempun legine kula. Yen cara diparingana ngono. Wiwis dielake poro kawulane. Semen pedak Mas arane kawur. Lemah jungkur, lemah longsor jenenge jungkur. Yen wis penak leono dhuwur aja lali sing ono nalika semono Sang Nata wis ngutus Patih Hira supaya menyang Ronda ampun bos Patih Males hukum marang kancane kang wis dipercaya Den Panji ing negara Makassar kono ringkes ing carita Sang Nata yen sinawang saka kadohan bebendrungan tandran. Thank you.
pun. Oh alah, geng-geng ini ngeten riyen mawon pak. Tapas buatan, tapas buatan. Es kapul. Duh, cahayu. Es. Yu, sampeyan lah gak wedang buat didomke sini toh yu, mesaknya dalangnya. Buat didomke ini lo dalangnya kayak ono toh yu. Mesaknya gitu. Tangkimen. Tangkimen. Nyuan tulung yu. Didomke riyen. Starbuck, monggo. Starbuck, yang dingin. Starling. Enggak, Pak. Entene toyo petake mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Mas. Oh, alah. Nggih. Es, Mas. Nggih. Niko. Mas, es. Mas, jenengan betah niki mboten? Oh, mboten sah. Mboten sah. Ditunjuk angge napa? Angge driji, mandiri kok. Iya. Iya. Sudah sering sendiri soalnya. Lah niki Mbak sing mriki nggih diparingi to, Mbak? Sakke. Piye to, Mbak? Piye to, Yuyu? Kowe iki gak tanggap to, Yuyu? Sabar. Mbak, es, Mbak. Eh, kono kayak yoyo. Ndang, domke, Nduk. Tijus gula batu. Kono sing ngegong kae. Tijus gula batu. Sing ngegong salah arep serampat. Pop es taru. Eh, aku arep bokei. Oh, alah. Kuwi nggowo apa kuwi cah kuwi? Yo, alah didomke, Mbak. Mumsake. Oh, alah. Oh alah, didomke. Wes. Sopo sih butuh selang? Mas Bayu. Eh, Pak Lurah. Maaf ya, Pak Lu. Pak Lu. Senajan sapantaran ki wis dadi lurah ki ya diaturi nganggo pak. Nggih. Wis kabeh entek. Oh iya. Eh, turung, Nduk. Pun to. Nggih. Monggo Pak Dalang dipun. Nggih, iki lanjut. Dilajengaken. Nggih. Ing Makassar kang omat bekaji arep troke naon Prabu Brama Kumara namane Mas Taruna Bagus kang warni oh Adipati Respati Pasari lan banyak tata datang wiki lataik pasempon kasembat dan muncul kasetek welatalah iki patih guna sarunto kangus bali soko projo kediri wis anto kang dadi panyuwun kuwa kang dadi dawuh kute. Sampun sinuwun. Hei, ning Kediri ento-entoan napa teh? Tahu takwa, tahu to, ketuk gedang, niku saking Kediri. Patih uteke panganan tok ya ngene iki. Loh, mekaten sinuwun. Dinas teng luar kota niku ingkang dipun padosi niku nggih kuliner. Kok bojo kutus kula dinas teng kutha Solo ngoten lho. Mangke kula badhe pados tengkleng rica-rica. Rica-rica apa? Tengkleng rica-rica iki bahane apa? Nggih kata. Ning boten sah disebut. Mangke nyebut sengsu nggih boten pareng. Wis. Ana pawang sulan apa saka layang panantang kuting? Nggih, Prabu Lembu Amijaya boten maringaken putra mantunipun. Minangka bekakak nanging ugi boten kersa teluk. Sak tanah Jawi niku boten kersa. Ateges Kediri bali nantang perang teh. Sing kok aturake tenan iki. Lah napa kula ngaturake doran? Doran barang mbok pacul sisan. Dadak kanggo doran-doran. Ini Jawa, Jawa. Lah. Pancen wong Jawa iki tidak tahu malu. Nggih pripun soalnya raja Jawa ini ngeri-ngeri sedap. Pancen raja Jawa niku kalau kita main-main celaka kita. Nggih, kula namung badhe ngaturaken kemawon. Jangan coba-coba main kali raja-raja Jawa, pancen ngeri-ngeri sedap.
ring resedap wis kalah karo agak lain tak kirimen layang menyang ratu-ratu teteluan Kang Anik siap utawa Thailand saiki Manila Patani lan Bali tatanan barismu 10 domas cacahe wadya bala Bugis 10 domas niku pinter milah-milah pati kok kowe dadi pati kok pinter meniki piye domas kuwi cacah 800 mula 800 ping 10 850 bagus layak rapotku abang pancen kowe bocah sing pemberani 8000 yo teh 8000 saiki krek lapet brongkat kipul kacah gelar singa barok budhal dina iki teh sendhi kong isaken dawuh